lho bos. Persiapan korban sing pengen jumbo-jumbo ya iki bos, TB 1 meteran. Rata-rata mbok Kak mau ya rata-rata 1 meteran bos. Bos sing pengen nggih korban rong sasingkas ya iki lho bolo, taloke sik metu tinggi ngawene bolo. Matur suwun. Mboten. Bolo. Deloken. Pah. Gede tenan bolo deloken. Jumbo-jumbo.